Oke, ora mutu-mutu ya, Baygon. Oke. Iki sapa lek iki lek? Susu iki. Kono cendol dapat e? Apa lala? Jeli, Mas. Iki jeli. Coklat. Ya aku lek pira nanto? 2000. Ya, oke. Oke cuy, ini aku ngerti SMP, harus nyoba es coklat cendol, kok cendol apa? Oh jelly? Kok cendol dapet lah jelingannya. Oke, ini nyoba jelly rasa coklat cuy, ini bune cuy, aku rasanya bu untukku saya abu apa orang, aku ramu deng saya penting nyeruput. Enak cuy? Jebule nek coklat iki rasane coklat ya ora stroberi ya. Jebule. Ternyata. Coklat 2000. Ado pengen cuy. Ndi ya? Kado pengen cuy. Oke. Oke cuy, enak lho cuy. Kayak susu-susu coklat tenan lho. Piye ya? Iki ana ana cenil-cenil apa iki? Iki apa nek iki duduk cenil apa? Ya iki apa nek duduk cenil ya? Kok ta? Lah yo. Lah yo yo. Pada tahu ni. Ayo. Ayo. Kayak kegiatan apa, Pak? Oke, cuy, ini Pak E lagi guyangi serok anu irik ding. Jajan arpa, ayo jajan arpa. Arma jajan, lo melipir ta. Oke cuy, iki. Ya apa? Kan tak cukup baju biru. Kalah ngono mu. Kala amat. Ngono dadi jange terus piye jal nek ngono kuwe. Iya. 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 Iya, betul. Wes digawe mau, cara aku. Belum. Hah? Belum. Durung. Lah di wong mau cah. Lho, lek durung sing bayar kowe ngono iki dadi. Oh, ha iya, mangan tak wes gaweke durung. Wes.
Lagi nyadar ya, lagi nyadar ya. Oke cuy, iki aku wis rampung lagi ngevlog nang ngarep SMP Loro Manis Lenggo. Iki nggone koncoku. Nah, anune yo wis arep entek. Pemene nggone buke kae S garis dua macam. Wah, sebentar semono cuy. Keren. Senyum bu, nah ibu be senyum kok. Wah, cepet banget le, arep entek. Cepet banget arep entek. Terang gue. Nek iki mau tak kurangi ndek iki kene ora paling. Dodol lu mana nih, Bro? Oh. Oke. Okay. Sadar to. Cuy, bye bye, sampai jumpa ketemu besok kapan besok lagi mau nge-vlog ke sini. Di SMPN 2 Manis Renggo katanya mau lomba masak. Nah, mau masak. Besok pagi saya mau ke SMP sini. Oke. Salam gubras.